Kak Pepi, biasanya pembukaan ini bapak kita loh yang hadir langsung. Iya betul sekali. Ibu. Ibu, cali. Monggo Ibu. Keluarga besar Purwodadi. Ayo gaske. Bude. Purwodadine ini bledok kuwu. Bukan. Ayo. Bledok Bu. Oh Masya Allah. Ayo dang buka tasnya masing-masing ayo. Buka tas masing-masing. Maaf ya di sini bukan copet lagi tapi Mohon izin bapak-bapak menggigit. Hati-hati ya habis. Bu, hati-hati ya di sini jambret semua loh Bu. Yo Mbak Kasmi, Bu Kasmi yo. Bu Kasmi, yo. Saiki wis ketemu. Monggo Bu Kasmi. Ninggal katresnan masih. Ninggal katresnan. Sing apal Kak Ita tok. Siji, loro, telu. 1,
Bapakku Pak Samsuri sembah Masya Allah, nuwun iki terima salam kasih. buka yang sangat luar biasa. Bu Kusmi, kita nanti merapat ke sana. Apa kowe ora kelingan? Mas Arif, kita goyang lagi bersama Kocak Gunung Kocak Gunung. Kalian aku Kocak Gunung. Coba ke gunung. Aku bingung. Kita pancen iso aku. Sembah nuwun Bapak. Ojo nganti gawe-gawe. Alhamdulillah barokah. Dino beno ing rubeto alayo mas yo mas. Kita pakai lilac, kita senada toh. Ini dari gue. Mudah-mudahan sekali lagi berbahagia selalu. Ini lagunya nyuwun izin Bapak bablaskeun apa lagune? Oh nggih, siap. Ayo. Apa kowe ora kelingan? Ibu monggo. Mas Yanto. Masih.
matur ing panuwun Mas Arif, Bu Gusmi, sekeluarga ugi panjenenganipun ingkang ngamangku gati, panjenenganipun Bapak Suwadi, mugi tansah pinaringan berkah barokah murah rezeki. Ayo tutup jero lu. Apa kowe ora kelingan? Buat Mbak Aulia. Ayo. Nah, senane saniki yo. Pamujiku. Dipantosi bapak. Bar niki nggih Bu nggih lagune nggih. Siap.
saking sambung bangi. Jan iki nek Gelo Des, berarti gelo. Ayo Kak Ita. Ganasnya Indonesia Kak Ita Suwarti. Kak Pak Warto dari Ibu. Sepeda malih, kita sambil dengan sehat Dirgo Yoswo. Monggo sambung bangi, sambung bangi. Bablaknya selendang sutra kuning. Pak Warto dari Ibu. Pak Warto beliaunya itu memang piyai yang bisa buat contoh. Beliau itu senang bersodakoh. Bagi Bapak Ibu yang senang bersodakoh, yang ingin masuk surga, jadi tipnya surga, berbondong-bondonglah untuk bersodakoh. Dan jangan khawatir sodako Bapak Ibu sekalian akan disalurkan kepada penyalur yang sangat tepat untuk menerima. Tentunya buat yang di belakang kita. Betul. Kaya ngene lelakonmu piye ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe sambung bangi, sambung bangi. Cahya muda campur sarana mendekam. Sesak lebih sedang, sesak lebih sedang.
Mas Yatno. Nggih, Menika pripun? nggih Katresnan nyetak repot lho niku. jenengan ki lho. Katresnanku nika. Niki wau sing ngersane gelo Bu Warto sing bayar Pak Warto. Nak nambah malih, Bu, Pak. Niki Ngersake bonus lagu kagem napa Ibu, malih? monggo bonus. Ngersake Free. lagu napa malih? Kembang gula. Jenang gula kali. Jenang gula. Jenang kula na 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 niku. Niku. Cintaku Oh. hanya kamu. Oh Niku, nggih oke. nggih. Niki berarti nganu dibablene selendang sutra kuning sik kagem Ibu, Bapak, Pak anu Ibu. Selendang sutra kuning ya, Bu, nggih. Dilajeng nggih. Selendang sutra kuning riyen apa anu kagem anu Ibu Warto rumiyin? Ibu Warto rumiyin nggih, mohon izin nggih. Mengke Nek orang sakjane di mumpung nadane rada ra apa-apa lho selendang sutra kuning. Ibu salah Untuk kundur, Bali. nggih Ibu salah Walah, kundur. lah, lah, yo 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 yo. Yo, ya tutup yo. Kaya ngene. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo? Maka gimana nih Mbak ana katresnanku? Niki Bu Warto salah kali Pak Warto salah kundur. Banget orang iro nelongso hatiku sarawunge kang nyoto adoh pancen dipisahke dening pandang meneh kangatan sarju kamung tansah adu-adu memanismu kang nyoto dak di atiku sekuatir kandang gonku tansah mikir Ojo nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mringkresane yawi
pojoan nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mring resane yang wiji. Nggih niki lewong riyan nggih mohon nyuwun izin nggih. Siap. Yuk. Pak Gil monggo Pak RT. Bos Udin, Bos Aris, Bos Eko, Cak Imin, semuanya monggo. Monggo Bos Aris. Monggo Pak RT, Pak Gil. Bos, Pak Lurah. Sabda Pandita Ratu merenges sliramu dadya isi seku mugi Gusti tresnaku bakal kinawa mati. Matur thank you bosku semuanya. Sampun bagi berkelahi
Iso. Ya. Ra iso ki yu. Yu aku ra iso ya ampun yu. Ampun, balik oke. Nyun sewu maaf nggih. Sabda pandita ratu ing sliramu sadya ing sisihku. Mugi Gusti nglelani tresnaku bakal ginawe mati. Gus Aris, lagune Permata Hati. Yo, monggo. Mangga Bu yo. Mangga Bos Sidin. Caimin.
jaluk tambah siji melijin nggih, gluduk asmara. Nggih. Masuk, Dek. Jancane kowe ning ati. Siap, siap, siap. Terima kasih, alhamdulillah, tabarakallah. Ibu-ibu, ini masih ada permata, kok permata hati.